Anu nyuwun suarane genti Mbak Umi, ya Mbak Umi. Niki monggo diwiwiti langsung mawon kanca tani Mas Tata. Ya, yuk Umi Hafifah, Umi Mania. Sing ana YouTube silakan menika Umi Hafifah. Kok lai terus piye? Lah timbange li, engko yahene iki li, engko ya bingung neh. Santeku kiri yahene iki bongsane anggar para eruk ngene iki anggar li ngono iki. Para esuk. Para esuk. Tuwek ngeyel urip sisan. Saben dina repote yen dadi sinden salate kadang nganggo lereng ya sinden jenenge ganden ya kadang salat kadang leren Bojiku muga langgengmu ujiku tansah lestariya gawe srana ajeni kabudayaan nyatoni abisiku ganti salah sarungan desa protani Pajamadaya ayo di jemari mapanas nyadalu ayo yung ada maju yen wis rampung bengi anak ayo kintilan syarat ada rasa beres luka ayo di tentara mas tangit wajibe dadi murid ora kenal Pamit, gak coba yen
ora werna-werna gak arep ngopo. Yo ki enek bintang tamu ijana Mas Gareng karo Mbak Ganden. Pinterak jumeneng mriki Mas Gareng, ayo walang kek senengan. Beksa sih Mas. Nirokke kok Mas Gareng. Nggih Pak, dawuh. Anggere suwargi Mas Ku Haji Anom Surata ngunggahke Mas Gareng Semarang kae. Nggih. Mesti nganggo walang kekek jan kuwe enak era-era. Sekeca nggih. Mula ya mung tetiru. Nalurekke barang sing sae. Heeh. Saya suda master-master seniman-seniman Indonesia Mas. Leres nuwun. Wis to dikalang kaya ngapa nek wancine dipundhut iki wis to. Gak iso endo. Gak iso endo. Mula Leres. sing wis do peples agamane iki nek ngrasake kehidupan donya iki saya njaluk saya diwenehi iki awake dhewe saya cilik-cilik kaya ning ngarepe Gusti Allah Mas Gareng. Injih Pak. Nggih to. Wis ketira kaya apa nek wis ditiwancine ya bakale sowan ngayunan Gus. Omahmu lojimu kae joglomu ditinggal. Tinggal. Nggih to. Mobil di kos-kosan ya ditinggal Bu. Tinggal. Heeh to. Trima menyendiri ning sarean entuk lemah ukuran 2 meter. Ambane semeter jerone 2 meter ya ta tanpa lawang tanpa jendela tanpa bantal tanpa kloso kabeh pin motor mobil wis kabeh tabungan rekening ditinggal bojo dijak ya semoyo ya ta purun mbok ya sing dinggo enggo-enggo mbok ya wong liya to Mas Glo Gareng mbok ibaratke pucet rame-rame sehat kabeh BG Group ya sehat amin amin njaluk dongake ora del gudel. Ayo selawatan salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibi. Mas Gareng ayo reng Pak iki lho arep ngajak ning endi ya manut Pak. Ayo Mas Gareng nah salatullah. Pripun Pak? Ya terus ke kondangan ning YouTube iki salatullah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah penake yen dadi petani salate ora nganti lati apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur yen garap sawah salate aja nganti wegah apa maneh yen wayah
lurah. Nonon Lurah. repote yen dadi lurah. Ora salate ora nganggo wegah. Ya. Lurah desa Gunting. Betul. Piyayine soleh salate penting. Sindan. Repote yen dadi sinden. Salate kadang nganggo lereng. Ya. Sinden jenenge ganden. Ya. Kadang salat kadang leren. Salat. Dagelan terakhir dagelan. Repote dadi no Pak Gareng dagelan. dadi dagelan salate ora ketinggalan. Dagelan Mas gareng tralala sregep salat sregep aku iki kudune jenengan ngono gak jenengan akun kula bales jenengan ngono Pak. Oh ngono. Nggih lho Pak. Nah, iya. Repote dadi dagelan. Salate ora ketinggalan. Dagelan gareng tralala. Sregep salat sedakoe di mana-mana. Ngono. Repote yen dadi dalang. Salate ora bakal ilang. Ya, ape-ape. Dalang Mas BG. Pak Bagong Darmono. Wah, iki bener. Piyayine ganteng dasare lomo. Selamat. Selamat. Iki mau munggo anu kuwi. Munggo butekan nggih. Kuwi cek gayenge rambutmu ngopo tak plester lho kowe kok. Lah kuwi dhewe ning Lambemu tak plester lho kowe kok. dhewe ning omah wae gayeng kok kuwi. Mun aku kowe. 1000 amit 1000 enten dawuh Pake. Pripun? Dawuh. Kanca tani. Kanca tani. Oh Saking Pak iya. sinten niki? Anu nyuwun suarane genti Mbak Umi, ya Mbak Umi. Niki Monggo diwiwiti langsung mawon kanca tani Mas Tata. Ya, yuk. Semeneng, Nduk. Nduk Umi. Umi Hafifah, Umi Mania. Sing ana YouTube silakan menika Umi Hafifah.
Pun wis diaturake kanca tani Mas Gareng. Nggih, dadakan iki Pak To wau sing ngersake. Nggih, ora apa-apa, langsung dimplay dadi ngene iki jenenge ngerti situasi lan Situasi kondisi. dan kondisi. Mbak Wida, jeneng Mbak Wida. Ya, lakon imbang ana katresnanku Mbak Wida. Sip. Apa to jane? Lagunipun imbang ana katresnan. Aku wis matur karo Mas Lurah mbilik kok Mas, nek dereng enten Bu Lurah menika wonten mbok bilih kersa dados Bu Lurah. Iya. Ayo rada nengah kono, atine Pak Lurah iki. Nah, ngono lho, Dik. Ana panjenengane Mas Lurah. Kuwi nek karo aku ki wis tenan, Nduk. Mangan wis sak pincuk turu sak bantal sak umpamane wong loro. Dadi wis ngerti Lambe atine kaya ngopo Mas Lurah kuwi. Tenan. Piye? Tur wahna Mas Gareng. Terus nggih pripun? Mas Lurah Duda. Ha, Mbak Wida iki statusnya apa, Jal? janda. Nah, Lah iya timbang kowe urip manual ngono lho. Timbange kemungkinan ae. kok sih to? Urip kok manual ki piye? Anu apa-apa dhewe apa Pak Oh, jenenge? ngono. Apa terus manual ngono kae. Tak kira. Ndang wis piye kono? Wis pokoke tak tembungke. Senajan aku karo Pak Lurah ya wis plek. Oh, wis Ya mbok plek. nembewek ngono. Nganti kowe kelakon karo Mas Lurah. Tak sumbang, Nduk, tenan. Sumbang apa? Donga pangestu muga-muga yang terbaik untuk Mas Lurah karo Mbak Wida. Diamini ora Mas? Amin nono. Amin. Amin nono. Ayo Nduk, putra-putrane iki ngamini ngono lho. Monggo Bu Wida. Lah mung benek ucul kok bingung. Saben dina nganyelke ya ngene iki. Numpang ora ning isor ora. Sik to. Aku pilih numpang aku pilih nunggang. Kenapa pelek ngono. Trit Mas. Awong yo. Anu kok Nyenengke nggih Pak nggih. Kaya gemeske ngono lho Pak nggih. iki kan anu sing ngripta kan yo anu mirsani dadine yo. Ayo Bu. Mas Ulung cethake sik Mas, mikir ginter banterke, Cok. Iya. Malah terus banter rame-rame. Lah dalah. Pas. Nano. Jawab pertanyaanku. Napa pertanyaane men? Piye? Lurah Podalang. Waduh. Sik tak pikir sik Mas. Ora usah dipikir. Piye? Apike loro-loro. Oh loro-lorone. Gak oleh kaya ngono. Senin Selasa Rebo ning dalang, Kemis Jumat Setu ning lurah. Minggune Suntik. Kesel Lah ya pegel kok ya padake. sem tenan iki. Iya. Nek kowe kok ora ngono Den jaman ndek ben ora ngono. Lah Senin Selasa Rebo bojo Karanganyar. Kemis Jumat Setu bojo Solo. Minggu nggih wong akeh Pak niku. Wah. lah kan gara-gara itu PI iki ya minggu kuwi, Man. Iya. Nano. Ihi. Awas. Awas, ayo. Oh, pas. Ngeterke sekolah dhewe. Jemput dhewe. Isa-isa umbah-umbah dhewe. Masak dhewe. Bubuk Dewe. nek pengen Dewe. pengen dolan maksudnya. Lah ya dewe. Lah iya.
cah mandiri kok padane. Aja cah mandiri, cah manual. Oh, Lho kok manual ya. Pakai alat dong. Saiki canggih kok terus iya. Pakai alat. Lambene lah cepat. Trip. Iya. Mangga. Gara ya tapo lho kowe ngomong ngridon ngridon. Iya, Mbak. Mbak Widu. Ayo, singgah ija. Bakal lali Li apa lah? Lah. Kok lai terus piye? Lah timbange li, engko yahene iki li, engko ya bingung neh. Santekku kiri yahene iki bangsane anggar para eruk ini kan anggar li ngono iki. Para esuk. Para esuk. Tuwek ngeyel urip sisan. Popo salah. Nano. Yuk. Yo nano kaya permen. saben dina cetha ditakokke lho piye katresnanmu lho Nggih. bablaske Mataram Mbak Weda lenggah gendi genduk ucah